Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Fanzi Fadilah saking kelas 10 AKL kalih. Kula badhe maos pawarta viral sewu drone bentuk naga ing langit. Video spektakuler sing nuduhake ewonan drone teka bebarengan lan bentuk naga sing medeni wis nyebar ing media sosial. Miturut NDTV, klip cendak kasebut dituduhake ing YouTube minggu kepungkar dening Geoschan Drone Show. Lan wiwit muncul ing sawetara platform media sosial lan ento jutaan tampilan. Video kasebut nuduhake naga raksasa ing mabur ing udara kanthi cengkeme buka. Lokasi pertunjukan drone ora dienggo bareng karo Geoschan. Nanging kiriman YouTube nuduhake menawa makhluk gregisi kasebut digawe nggunakake sewu drone. Pembanangan sing spektakuler gawe para pengguna internet gumun. Iki edan biji pengguna nulis. Dene liyane guyun komentar Game of Thrones. Kelangan banget iku ndadekake kula wonder kok kita keganggu takon wonge sing perang nalika kita mung bisa pilot drone. Ujare katelu. Iki alam bebas. Tambah liyane. Kangge awal minggu iki luwih saka 100 drone uga gawe pertunjukan sing apik banget ing Ahmedabad. Pertunjukan drone dirancang lan diproduksi dening Botlab Dynamics lan nampilake bendera nasional, potret sadar patel lan logo pertandingan.